tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Tiru ngono tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Pokoke kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi barokah tiyang kluyuran niku situs-situs sejarah niku kathah sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku gadah tradisi kluyuran. Mulane mbahe Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang kluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa kluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong kluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Kluyuran. Nek kita gak kesempatan kluyuran paham ya. Kowe nek dhuwit ya kluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Kowe kluyuran ngono ae ora sak katut. Jadi kluyuran ngono ya. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun kluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora ana wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong kluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran. Itu pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan niku Syam riyen ndare napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai sakniki wonten jenenge Kani satu Bakhira, ana sing maca Bukhaira Kani satu napa? Bakhira. Sakniki dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama dhisik ku senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi saniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kenake tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa?
Mubalek wis ra mikir wis badhe mulutan ora tau mikir. Nah kula jawabane gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakila tanggal sakmene, wakila tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham nggak maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal 12 kan ya wakila sampai nggih mboten. Wakila tanggal 9, wakila tanggal 12, wakila tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal liga. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti suro Sapar mulut. Pantes lah dilokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari, berarti besar suro Sapar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan, melok suwi kan, 12 kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirannya melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Anak mungkasir gak diitung, berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kenake mau swida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mikir. Londa saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir ya, Mas. Oh, aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kena. Wis kelakuane wong zuhud ngono iki. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Kok hitungnya dene mesti 09.00, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat dene. Wah, aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih. Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11, 12. Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Bibi ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah. Komar dadi tahun Komariyah asy-syamsu wal qamaru. Lan kula nu nangis tenan. Suwitok ru'yah wae hadise Nabi ru'yah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ru'yah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Nah, gua kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila gak ana nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale Kanjeng Nabi mara Madinah iku tanggal saiki dadi 13 Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten.
Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir to Mas nggih. 610-an nggih. Napa bik saya 610 bisa apa? Bik saya gak terus. Bik saya 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndoro kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala hi madunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anak jenengan. Lha takok malih. Niki sinten? Ya niki anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi iku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ora Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Dadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna nak tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tengene Arikha Ilya, tengene sakniki dari Israel Arikha Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa iku hae paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben fayang duru nak gak yasiru ya ora iso fayang duru. Lokam mlaku ben ono nadzure, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mun crita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Iki cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel.
Nak aja manggon kamar kene ambek ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir lho iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ra iso diobong. Ras itu jebule kitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kepotune pol dene tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitab mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i iku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sidogiri, lalah kalau pas sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid, ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub, orang ono tolak samsu, orang ono gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti ping pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya. Paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 nih. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku barokah wong ngluyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi.
wong Quraisy iku senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senani rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mesti ana lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham nggih. Terus nek wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru.